loh, minta uang. Minta uang ya nang iku ibuke. Guys, ana bakulan, guys. Ada cokor. Mat. Selamat. Nggih. Traktoran aku, Mat. Iya. Iki Mas Rino kabeh traktoran, Mat. Setah kayo mantur iki. Awas, awas. Awas. Aku lek 2000 lek. Iki jenenge apa lek? Sogor. Mbok tak kira sogol lek. Rong ewe entek pira lek? Pirang tusuk iku 10. Halo, halo. Wah, iki lho ngarep iki lho. Jenenge gimbul. Duduk. Gembol. Napa? Gembol. Gembol iki, gembol. Ngiro gas. Gas, oke gas. Sing mati mau jenenge sinten sing mati? Karo takono sing duwe. Sinyo. Sinyo. Kae saos le. Karino. Sampai mateng, guys. Jenenge sogor. Bakso goreng, guys. Oh, enak iki. 2000 sing tok akeh, guys. Ono tapalapa. Kayak saos sambal kecap. Ayo mang. Arek sing entar yo. Iki, jalo ra, jalo. Jalo. Ayo jalo, sewan kabeh. Iya, sewan kabeh. Iya. Ya dari patangga ya. Iki lek duwe lek. Arep pira iku? Hitungan 04678 ya, pas ya. Ya, oh tuku dhewe berarti ana sing 2000 iki kene kae. Apa jenenge? Bocil iki lho. Ya, ya. Lek ya iki 2000 liyane 1000 lek ya. Kabeh. Ya wis. Oke. Ya kabeh njaluk iku 1000 iku. Eh, no iku no. Ya. Paris manis. Mundur ya, mundur ya. Wae cakono, edrah, cakdo ya kuyak drah. Alhamdulillah lur. Masya Allah saya kan podo krasane ya. Iya. Yang penting bakule payu. Amin. Podo krasane podo payu. Ah, podo mangene. Ah, podo mangene. Iki mat pati mat, alhamdulillah polo, pokoke podo senenge. Amin. Sing bocil iki 2000 lek ya. Lek bocil iki 2000 ya. Heeh, liyane 1000. Wis pokoke pas. Sirwange arep perang kerajaan sing ngusik daerah ya. Astaga, tak tahu tak tahu dengan bodoh kejereng. Se gantian, se ditong. Lah sapa sik iku? Heeh, Pak Sandong. Heeh, Pak Sandong. Podho kabeh. Podho. Ya. Hei. Mama.